tak suruh ngebonco sakit bisa pora. Masa kakek nemen mama kayak kue. Cacaki bisa ngebonco. Ya ora. Ya pada kobol-kobol kayak kue. Ya kasing kari parin nang bawel. Sirus yang merah nggak pernah ke sawah. Nikah sama si Dija ke sawah. Wis sing merakate mama si baca. Ndi? Ana sing kari. Iya nyombe kemian duit darah senenge kampung kue jagung. Aku bisa ngel praktek. Enggak sih bawal gadel-gadel bae. Nyumbang kami siap-siap ikut di patung lala. Salah nanya,